yang jagat girinata nuju ing ari sajuka yuk samono sumewa iwang Bathari Durga niring ulun kapurba risang murbeng rat sahananing kang nikanang sing dasi mawe puka sawegung masiring delahan Ong Swastiastu namat sidam sekaring bawana langgeng kulum putra ulun Bathara Kala ora kaget kita ulun timbali kala Bathara guru bapakku kaget rasane adikku Rama aku tinimbalan sajak ana wigati apa bakal nampa pidana kang abot aku mung nglungake jangka nilingake karna masrake jiwa raga Bathara guru bapakku ora ngono nggih kita ulun piji sabab kita ulun jugarake nggonmu tapa ana ing repat kepanasan dadi geger ing kayangan geger widodara widodari apsara hapsari para dewa dewi padha ngungsi marang Sang Rudrapati mara sarjarwa kita kepengin gegayuh apa kulukala bapakku aku kepengin njaluk pangan lehmu menehi ora enak sabab kok wenehi pangan gragal das blebak alang-alang lubang luju kabeh tak pangan ora enak aku wis pinaringan sandangan kadewatan aku wis pinaringan klungguhan dewa ning aku ora marem sabab aku ora bisa mangan popo ora urung suwe sangsayaning suwe aku bakal mati kaliren yaiku pangan mungger kita ora kena nyuwun pangan sakliyane kang wis ulun dawake ora aku njaluk pangan senajan sedulure akeh ning sing urip mung siji kuwi tegese tunggake ngaren utawa unting-unting lumunting yen to duwe anak loro lanang wadon kedana kedini kedana wadon lanang yen to lanang kabeh uger-uger lawang yen to wadon kabeh kuwi jenenge kembang sepasang kuwi uga dadi panganku bapak iya nggih kulup kala iya katelune yen to ana pitah ngarca padha cacah telu lanang wadon lanang tegese pancuran ngapit sendang yen to wadon lanang wadon pancuran kinapitan sendang yen to telu wadon kabeh jenenge iku cukit dulit yen to lanang kabeh gotong mayit kuwi uga winenangake dadi wong kang sukerta dadi panganku bapak iya nggih kulup iya wong kang duwe anak papat lanang kabeh jenenge saramba yen to putri kabeh srimpi
yen to lanang wadon wadon jenenge lumpat kidang. Yen to barepe lanang banteng ngirit jawi, yen to barepe wadon jawi ngirit banteng. Kuwi uga dadi wong Sukerta, dadi panganku bapakku. Iya iya ngger kulup kala. Sak banjure wong kang duwe anak 5 tegese Pandhawa lanang kabeh, Pandhawi wadon kabeh. Pandhawa nglumbungi kuwi tegese barepe wadon, Pandhawa magang seksi barepe lanang uga dadi wong Sukerta. Wong lair loro bareng sedina kembar utawa dampit kuwi uga dadi pepanganira. Kulup mengkono, ya bapakku iya. Wong kang lagi lumaku wanci bedhug tengange mongko ora leren, ora sego, ora rengeng-rengeng, ora ngidung. Kuwi uga dadi wong Sukerta, dadi panganku bapakku. Iya iya ngger kula Bathara Kala. Nyasa laruta kudha sang guru kula. Yen tanamu tusa sang Sri ing akeh banget pangan sing diparingake aku. Iya iya ngger kulup. Nyoh ki lho ulun paringi piranti wujuding pedhang jeneng Kyai Bedama. Kowe aja mangan nyakot udu kok wetokke rae dhisik. Kanthi srana pedhang Bedama iku sira bakal gancang nggonmu golek swijining wong kang bisa maca. Marang tulis kang ana ing sarandoning awakmu aja nganti di Ruda peksa mengko mundhak kowe kedosan, nggih. Iya, bapakku tak titeni bapakku. Sing bisa maca tulis kang ana ing awakku iku sapa? Yen ora dewa sing luwih tuwa tinimbang kowe ya bapakmu aku. Oh, iya iya bapak iya. Nyoh tampalana pedhange ora liwat aku njaluk pamit aku tak niliki. Tak miwiti nggonku bakal golek Jalma Sukerta, bapak. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katolir kincanging alis risang maweh gandrung wah dalah berkencang pak pangwari dayang negar guang aliyane sama sing gawe adi guru paduka menika pripun ngumbar kamurkan anak ingkang ngurang tata malah paduka ujan niku riun Bathara Kala menika nyuwun pangan jalma menungsa malah paduka paringi Jalma Sukerta lak badhe telas ludes kales tanpa sisa. Jalma Ngarcapata kamangsa dening Bathara Kala. Radi ketrucut ulun paring sandang pangan dumateng Bathara Kala Kakang. Lah pripun iki? Ingkang mekaten Kakang kemawon sampun ngantos jerih rekaos. Ulun utus lumarap dumateng Arcapada mbidalna para dewa. Watak Nawa Dewa Durhandara Sorenggana ingkang parekedah angridu angrusui dumateng Bathara Kala anggenipun pados sandang tedha lan malihe Kakang dawuhna marang pun Bathara Wisnu kinen jumenengaken dalang pengruwatan inggih namung pun Bathara Wisnu ing saged maos tulis ingkang wonten ing badanipun pun Bathara Kala. Wah, urung ya wong tuwa sing kudu mangkat. Ajeng benjing menapa bidalipun Adi Guru? Sampun ngantos ndadak ngentos idin prayogi mangkat sak menika. Boten langkung nyuwun pamit kula Bathara Indra.
wonten pangandika ingkang dawuh Rama, kita aja nganti kari nderek para dewa Durandara medhun marang Arcapada. Wih, nyuwun tampahing pangestu Kanjeng Rama. Enjing bidal gumuruh saking jroning prajaga ingkang balakaswa abra busananira lir surya wekdalira lir surya wekdalira saking jalanidi lan wonten dawuh wa putra paduka ing Untara Segara Klopon Bathara Wisnu nyadong dawuh Prawaduka kula pun Ndara Brahma nyadong dawuh. Kula pun Bathara Sambo nyadong dawuh. Kula nggih nyadong dawuh wa. Putra pun Bathara Yama Dipanti cadhong pangandikan. Tadi kepiring tebih kula sowan kula nyuwun dawuh. Wah lah anakku para dewa. Wisnu Brahma Sambo Yama Dipati Indra penyarian patuk temboro Tara Bayu kang kambeh wis magang ana njaba ngene kulup inggih ngestaken dawuh kok ngene ngene Wisnu dina iki kang nandhang Sukerta dadi bagian panganane Bathara Kala rawurung iki mengko bakal entek titah Ngarcapada yen nganti diumbar diparingake marang Bathara Kala Ajeng kesanipun kados pundi lah ngene. Awis saka pangandikaning bapakmu Andi Guru kita Wisnu dina iki nggelar pangrawatan. Memba dalang sejati mudhun nyang Arcapada wigati yaiku kudu ngagru-agru ngendhek marang pangane si Bathara Kala aja nganti mengko kebobro-bobro ketuga tanggane mangan marang para jalma manungsa. Benceng menapa bidalipun lan kados pundi caranipun? Ah mengko ulun bakal nuduhake. Aja ndadak ngenteni layu dina mangkas saiki. Ih monggo kula dherekaken, monggo kula dherekaken wa.
Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Ilajalah gajah midak rapah palang mangan tanduri bapakku Bathara Guru wanci beduk tengange kowe lumaku tanpa leren tanpa rengkeng-rengkeng uga tanpa ngidung kowe dadi wong Sukerta Bapak Guru gelem ora gelem kowe tak pangan ulup kala aku rak wong tuamu najan luput isih akeh palimirma lan pangapura tumrap marang pun bapa ngger aku ibumu ngger mestine ana pangapura marang ibumu ora ngerti aku bapak sing kandha dhewe yen ana wong kang lumaku wanci bedhug ora leren mongko iku dadi wong Sukerta gelem ora gelem kowe tak pangan manuta saiki bapakku Bathara Guru ya tak pangan ibuku ya tak pangan lembu handine ya tak pangan yen pancen wong tuwa sing luput ya to ngger aku ya ora bakal nduwaku nglenggana mung sadurunge aku bakal mok tadah kala mangsa aku tak siram jamas lan ibumu Bathari Umuh karma apa kok ndika mengkono dadak siram jamas pun bapa bakar resik dimen mengko yen to aku munggah marang tepet suci sowan marang pengayunaning Gusti ora bakal karegetan dening rubeda ya wis aja kesuwen mara kangge siram jamas santene bapakku
nganti jengglungen nggonku nyranti siram jamas kok suwe temen bapakku. Ora ketang sak biyakan aku nglakoni urang-urangan tegese resik rikma mbok menawa ana reget kutulan sak panunggalane. Kuwi sarana dawuhing para kuna mbiyen. Ya wis ora dadi apa bapakku. Yen ngono mujuta saiki tak tandhah kala mangsa. Iya kala sadurunge aku bakal mbok mangan aku tak titip weling sekecap aja kok lebokake bantah. Titip weling sekecap piye? Mara gage batangan cangkrimanku iki apa kang sinebut eka igul trimedem catur kutu. Satkarna sapta loncana hasta pada. Wiji seta tinandur telenging samudra tinengkalan dina tintesan sasi bene madu sepala. Wit siji pang papat godhong 5 kembang sak jodo karuk kang tan kena milang. Mara gage Wedarna kala. Oh, lah. Pirang-pirang lembar yen ditulis kok jare mung sak kecap. Kowe bisa ya tak batange bapakku. Eka igul eka kuwi siji, igul kuwi buntut, peranganing sing duwe kewan kuwi titihamu lembandini. Trimedem tri kuwi 3 medem kuwi wadon ibu sing anggaduh. Catur kutu catur papat kutu trisilan kuwi sing gaduh lembu andini lan bapakku Bathara Guru ibuku ora kedunungan sabab wanita. Satkarna kuwi tegese kuping 6 cacahe kagaduh dening ibuku bapakku lan lembu andini sapta loncana kuwi sapta 7 loncana mripat utawa paninggal. Lembu andini loro ibuku loro ning bapakku iku siji kedunungan paninggal 3. Apa ya ana jamake ngatasing menungsa kedunungan mripat 3 nggih. Ana bapakku ratuning dewa kang loro kanggo ndeleng marang gelaring jagat lair dene kang siji kanggo nyipati gelaring jagat triloka. Jagating Gandharwa, jagating para dewa lan jagating para manungsa. Iya ngger bener sak banjure Hastapada hasta iku 8 pada kuwi sikil. Ampeane bapakku loro ibuku loro sikile lembu andine 4 dadi gunggunge ana 8 wis entuk separo bapakku. Iya kala iya sak banjure wiji seta tinandur telenging samudra wiji seta dudu winih pari dudu winih jagung ning winih menungsa. Yen wis lakon careming priya wanita jejodhoan iku bakal nukulake wiji sejati mula kang sinebut tinengeran sasi kuwi pinaringan kanugrahan kelawan Gusti sing gawe jagat temah bakal nurunake wiji utawa putra. Wiwit sesasi 2 sasi ana kandutan 3 sasi 9 sasi lan 10 dina kuwi lumrahe ngono bapakku. Iya ngger kula Bathara Kala sak banjure kepiye? Wit siji pang 4 godhong 5 wit siji ku uripe manungsa ya urip langgeng selawase. Pang 4 menungsa iku tansah kamong utawa kinandenan sedulur 4 ya malaikat 4 kang sinebut nafsu kang arupa abang ireng kuning kelawan putih. Ingkang abang iku nafsune amarah mapaning ana ing peru dalane ana ing kuping kuwi senengane nesu. Sing ireng iku mapaning ana ing waduk dalane ana ing tutuk. Jenenge luamah kuwi senengane doyan mangan dremba lan sak panunggalane. Kang kuning iku nafsuning supiyah mapaning ana ing limpa.
dalane ana ing mripat kuwi sugih pepenginan kepengin milik keselak malak barang kang melok kuwi yen to karidu dening pakardining nafsu kang arupa kuning bapakku dene kang putih iku nafsuning mutmainah dene dununge ana ing jantung dalaning ana ing urung ana ing irung iku seneng sesuci demen teteki demen nglakoni nanging kabeh iku mau kudu maju bareng yen ora maju bareng wong ki ora duwe krentek lan ora bakal duwe pepinginan apa-apa kuwi rak ngono to bapakku iya iya ngger iya kembang sak jodoh seni-sening jagat ana lanang wadon awan bengi ala becik lan liya-liyane karo kang tan kena winilang tegese sapa sing bisa ngitung cacahing lintang rak kuwi bapakku iya bener nggerku ya salaruta kodha sang guru kula yen tanamutusa sang Sri wing yen ngono manuta dina iki tak tandhah karo mangsa yen kowe mangan apa ora nganggo wayah nggih nganggo wayah kepiye wanci bedhug tengangi sawangen saiki sing ngene wanci apa wis glewang ado jebulane mula kowe ora kena ngruda peksa nggih upamane tak peksa piye aku mau pancen kok jarak kok jak kojah ae kok jak omong wae nganti iki wektune wis gemlenggang wis lengser pancen pinter njero langit ku ora bakal bisa ngungkuli kepinteraning wong tuwa wis nggir kari ora harja nutukno nggonmu golek sandang pangan wah Ajul Barat kula pakulon cacahmu 140 kowe kowe balaku ya anakku jenengmu Bajul Barat bucara bucari klending mungil piyak-piyak jatuh semati topeng reges cangak merengang ndruwo tetekan lelu banaspati jerangkong ginjong warudoyong wewe gumbel kala dina kala sasi kala taun kala windung kulalun aku entuk pangan ning angel nggonku bakal minangkani golek nek mung tumandang dhewe amarga sajake wong tuaku dhewe ngerusui nggonku bakal golek pangan mula le ayo melu aku medhun nyang parang pradesan golek jalma sukerta mengko nek entuk kowe bakal tak bagi benjing menapa pidalipun nggih lun benjing menapa pidalipun lun benjing menapa pidalipun lun ora jadak enteni dina becik mangkat dina iki ya
Wisnu, kula wonten dawuh, Po. Rama, Ih, wonten dawuh. lan kita sambut. Ih, kula, Po. Ha iki wis meh teka Ngarcapada. Sadurunge teka Ngarcapada, kowe kabeh padha dandana busana kejawen. Wisnu kowe nganggo busana cara dalang. Si Brahma kita uga nyandang penganggo cara pengrawit sambulan kabeh para dewa Durantara Wataknawa. Kabeh padha sandangana para niyaga. Ih, ngestuaken dawuh. Delamane mengkon jujuk ana ing desa, tengah-tengah ing desa Mendang Kamulyan ya ing kono bakal gelar pangrawatan, guys. Walah kaya bagus-bagus kabeh ya. Bareng nganggo seragam kok ketok apik-apik kabeh. Wisnu kita dadi dalang, tak jenengake Dalang Kandha Buwana ya Dalang Kandha Sakbawana. Kita Brahma nyandang penganggo ning nyatane kita babar dadi wanita tak jenengake Nyi Seruni, kita dadi penggendere Ki Dalang Kandha Buwana. Lah iki mau si Sambo kaya dadi kaya plontos kaya ngono ya. Nggih wong ngestuaken dawuh. Lah kita tak jenengake pengrawit Ki Kantong Bolong ya. Nggih ngestuaken dawuh. Lah panjenengan kok mboten enggal busana sepisan, Po? Ah iya ya, aku tak nyandang nganggo cara yoga. Ayo tak entenana delang ya. Wanarada kula sawang-sawang kok salin rupi, salin sloga. Kados Siwa Semar ngaten. Iya ya Wisnu, aku dadi Semar glegerku ning jenengku Si Panjak Kiai Kelungkung no. Ya Kiai bubar mungkar. Saiki wis padha miranti kabeh ha. Ayo mara gaging kanjujuk ing desa Mendang Kamulyan ing kono bakale padha gelar pewayangan Wisnu Brahma lan kita si Sambo
Aja mengko padha ngaku yen kita ki sejatine asal saka dewa. Mengko mundhak para titah Ngarcapada padha wedi kabeh. Winjing menapa? Saiki uga ayo angkat, Ger. Menika sampun dumugi desa Mendhang Kamulyan. Ki Dalang niki diwalik sampean kudu ngoko kalih kula najan tuwa kula. Mergi sampean niku pimpinane rombongan niki ngoten. Iya. Wa panjak iya. Niki pun dugi ingkang dipun tuju ngoten Den. Yen ngono dina iki ayo miwiti nggone bakal tata-tata nggelar pangruwatan Kakang Panjak. Mongko iku piranti durung ana prayogane aku bakal muja. Gamelan Lokananta bakal tak muja meduna nyang papan kene mengko kena kanggo piranti nggonku bakal ngenekake pewayang. Nggih ngestaken dawuh. Panjen panjenengan menika unusane menungsa pilihaning titah sak sedyane dadi sak ciptaning teka Den. Gamelan Lokananta dipun pusti ngaten mawon kok dugi gemelar enten riki. Dole kantong bolong iki kurangane apa Dole? Ampun genep ngenten napa-napa enten gampang enten suling enten switer enten demung bunang penerus peking gong pun larase piye Dole? Ampun nyampleng. Nggih garapan anyar niki pancene enten sing tunglir. Niki rak nggih lumrah miki suwe-suwe rak nggih mapan. Iya pancen Dole gamelan ki nek anyar ki mapane ya puluhan tahun ngono. Menika sampun Den, aku tak nyipta godhong kluwih Kakang Panjak tak dadekake wayang. Iya nggih ngestaken. Lah kok sampean ku nggih isa-isane mawon. Nyipta godhong kluwih kok dicipta dadi wayang. Piye kantong bolong? Wah, lamun hebat. Sumpingane nggih pun ribik. Anoman gedhe Werkudara Bratasena. Duryudana Yama Dagni Antareja Gandama wes lan liya-liyane. Buta Dasamuka Ndrajit lah pun komplit. Iki ketoke sumpingane kaya udu adate kae to sing nyumping. Oke tok ribik. Sajake petolan sing nyumping niki. Petolan iki apa? Wah, gombal amoh kowe iki. Sing dipetol ki apane? Iya Kakang Panjak yen ngono ae yo.
iki diwiwiti nggone gelar pangruwatan gamelane dionekake mengkup dimen para penonton padha teka kene kanan kiring desa Medang Kamulyan padha nekseni nggonku bakal gelar pewayangan kakak nggih. Amit pasang alimantabi linepatno ing sapu denda dumawa tawang tuwang tinebihno ing tulah manu kidalang kula ingkang sowan Bapak ingkang nembe rawuh sami wilujeng rawuhipun wilujeng sowan kula taklim kula katur kidalang nggih sampun kula tambah dipun tepangaken kula pun Kiai Panjak ngoten sampeyan niku sinten inggih Gladi Wanuh nderek tepang kidalang kula ingkang ngesuwi wonten ing desa Sambilawang kula menika kepala desanipun inggih lurahipun denami kula Bapak Sumadi panjenengan menapa ingkang winastan Dalang Kandhabuana ingkang saged ngawontenaken gelaring pangruwatan menika kidalang nggih Bapak mboten klentu kula menika Dalang Kandhabuana. Oh lah dalah, syukur mangayu bagya menawi mekaten. Mboten klentu anggen kula sowan wonten ing mriki. Nggih ngaten ki Dalang, sepisan sowan kula menika Gladi Wanuh nderek tepang sampun kasembatan kaping kalih. Kula kepengin nyumerepi dumateng kawilujengan panjenengan sak godrah sak prikanca lan sak kru sedaya panjenengan ingkang sami wonten ing mriki. Dene kaping 3-nipun malih menapa jatosipun ki Dalang. Netepi adat ingkang sampun kalimrah ing uni wiwit mbah-mbah kula. Wiwit rumiyin desa Sambilawang menika saben taunipun ing wulan Sela menika dipun wontenaken sedekah bumi inggih bersih desa. Wigatosipun inggih sedaya para warga masyarakat menika tebih saking Sukerta, tebih saking Balak, tebih saking Papa Cintraka wontenipun namung ayem tentrem Kerta Tata lan Raharja. Kejawi ngaten ugi para warga masyarakat kula menika sageta ayem tentrem rukun manunggal cipta rasa budi karsa manunggal cipta rasanipun ningkataken persatuan lan kesatuan, ningkataken kerukunan. Awit ing rukun menika nggayuh awrat dados enteng kidalang. Nggayuh kathah dados keca. Ingkang mekaten kanthi srana netepi adat ingkang sampun kalimrah ing rumiyin saben taun dipun wontenaken ringgitan saben wulan Sela lan dipun tambahi ruwatan kidalang mangsa borong. Kepareng panjenengan ingkang minangka lantaran nenuwun dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados ing warga kula lan desa kula ing Sambilawang mriki tebih saking alang setunggal menapa. Nggih Pak Lurah, kula namung sedermi nglampahi. Kula namung nenuwun dumateng Gusti ingkang akarya loka dat ingkang maha wikan pados mangke Gusti angijabahana menapa ing dados panyuwun kula lan panjenengan. Lajeng wonten pundi anggenipun badhe ngontenaken gelaring pangruwatan kados adat ingkang rumiyin kidalang wonten ing griya kula mriku supados mangke gampil anggenipun
Oh nyawisaken sedaya uba rampe inggih ngestakaken dawuh. Uba rampe menapa kados rumiyin ingkang sampun kawuri taun-taun kepengker. Kakang Panjak nggih ngestakaken dawuh mboten wonten berubahipun. Berubah ki apa to, Pak? Ora salin ya kae uba rampene. Mboten perlu kula waos sampun pirsa sedaya para pinisepuh lan para ibu-ibu ingkang sampun nyawisaken syarat sarana kangge riwatan menika. Awit menika mboten namung sepisan menika sampun wungsul wangsul saben taun. Wit kuno makuno wit jaman jo bejujo sing urung enak ngoten. Inggih ngestakaken dawuh mangke badhe kula dawuhaken dhateng kanca estri supados cawis menapa ing dados serananipun anggen paduka badhe nggelar pangrewatan kula tak rumiyin dalang gentos tapak mangke sak pengker panjenengan kula inggih badhe anungka dhateng mriku. Inggih ngestakaken dawuh ngatos-atos nggih dalang. Kakang Panjak ayuh tata-tata tumulinggal ngestokake pangandikaning Bapak Sumadi Bapak Lurah nggone nggelar pangrewatan. Nggih ayo Dole antong bolong nggih mau ngestokaken dawuh lan iki mengke ruwatanipun nggih pun dipun serati ngaten mawon mboten sah dangu dalem mergi mangke dipun sambung wayangan nggih kejawi ngaten pun ngantos enjing-enjing binjing niku kula nggih badhe tanggapan gambyong ngenten. Wong laris ora kaya kowe ae. Ora leret sing gambyong sing campur sari sing elektun sing wayangan. Gajah-gajahan. Jaranan tik reok lan liya-liyane. Nggih momong kula kok. Ya. Angger ning gajah kiamat, angger ning elektun kiamat. Bapak amat menaja kiamat. Ayo Kakang mangkat dina iki Kakang. Ngaturaken sugeng rawuh Kidalang. Inggih Bapak Lurah. Salam taklim kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Keparenga panjenengan enggal neliti priksa sedaya ubarampe ingkang sampun dipun cawisaken dening para ibu-ibu lan para kadang-kadang panitia ingkang sampun dipun jlentrehaken wonten ing ngandhap debok menika Kidalang. Kiai Kantong Bolong Merok Dage Tlitinen mbok menawa ana sing kaptilapan Bapak. Pun mboten enten sing kliwatan. Ngajeng kula kembang setaman jang setangkep kambil gundil panggang bujeng iki sampun cemawis.
Menika wonten melih nggih menika wali anyar dipun sukani tigan ganjil. Dipun sukani beras sepitrah inggih sampun cemawis. Kembang setaman andong wringin mayang jambe ugi sampun cemawis. Rasulan menika inggih sampun cemepak. Colomeni berakan los anyar bantal anyar mori putih ingkang sampun cemawis. Toya wonten kendi nggih sampun samekta sedaya sampun uba rampe sampun cemawis Ki Dalang. Menika lampu nggih sampun cemawis. Dingklik-dingklik sinden nggih sampun wonten ngrika. Bocah goblok lampu barang diomongke. Nyanyah-nyonyah kowe. Kuwi dudu termasuk ngono. Dudu termasuk apa kuwi jenenge alat pengruwatan. Nggih. Ampun. Nggih menika gedang tanduran pari segedeng wonten melih bathik rena 7. Kambil gading lan sanes-sanesipun inggih sampun samekta. Yen panjenengan kabeh wis samekta Bapak Lurah. Nggih. Keparenga panjenengan pados lelengganing Kang Prayogi kula badhe miwiti anggen kula anggelar pangruwatan. Inggih ngestaken dawuh Dalang. Om awi gendamastu mono sidam sekaring bawana langgeng. Aku Dalang kondo basa ngadeg tengahing jagat ningaling melo ing kalangan tanggal 1 14 sing murup tan kenaning mati mancur tan kenaning surem. Ya aku Dalang jati wasisa nang masisa tan wenang ing kawasisa masisa ing sekalir. Lungguhku pangkuning bumi telapaku sangga buwana tepaku sang nagaraja gawangku sang retna boroku sang talingan tepaku sang nagaraja bencaku sang bayu tejo. Sang Hyang Wisnu kang amayang widodari kang nabi widodara kang nonton kang tinonton ora katon kang hanonton padha katon. Alapal banyak dalang gong pasang tapik songang idung-kidungku si banyak dalang. Ngendi ngonira linggih raja sang kumintir kumiram retek sira pragnya angupita narawangsa gendere pinatut barangku menyaring prasada sira kakitangiya ngadekna ringin sungsang amrangono ampel gadhik tugelen gawening sanggar pangruwatan Ujarala saha supata supataning prawerda angruwatos sagunging mala cintraka angruwata lara geng lara wigena gelah tlucuh lango katut mbarat Yesus lebur tumur ilang musna saking panguwasaning Gusti Allah namuna maslakah. Pangruwatan mbala geni wong prayoganira sang Hyang Geni saka wetan putih rupaning geni ang lebur lara geng lara wigena tuju telutrak nyana kutha wetan boyan lebur geni kang saka wetan wong prayoganira sang Hyang Geni kang saka kidul abang rupane geni apa pakaryaning geni ang lebur lara geng lara wigena tuju telutrak nyana dan sampar buyan lebur dening geni kang saka kidul wong prayoganira ana geni kang saka kulon geni rupane geni apa kalyaning geni ang lebur lara geng lara wigena telah tujuh telutrak nyana huduk edan sampar buyan lebur dening geni kang saka kulon wong prayoganira ana geni kang saka lara rupane geni apa pakaryaning geni ang lebur lara geng lara wigena tujuh telutrak nyana huduk edan sampar buyan lebur dening geni kang saka lara prayoganira ana geni kang saka teka manca warna rupane
apa pakaryane genyang lebur laraga lara kang lara wigena tujudul traknyana uduk intan sampar buyan lebur dene geni kang sangka tengah Ombe genamastu kira-kira sagung dumadi tirta sarining tunjung milam milih marang sendang telaga madirta sapa kang adus ruwata sagung mala sukerta mayi kang adus parwati kang ngasa Wisnu kang ngentas kala sira-sira asalmu saka kayangan jati bali marang ora ana ya asalmu sangka ing kayangan jati bali marang kayangan jati ingsun asesa yang saka Sang Hyang Maha Kawasa menang masisa tan menang ing kawasisa Dayang dayang gendhaga desa ing sambilawang kene urip ing datula tumurip alam mubah jroning kan alam musik jroning ati ya rasa ya rasaning pangeran Gusti Allah ingkang murbeng kang murba wasisa sejati kula nyuwun enget nyuwun slamet nyuwun ngapura gampang hangruwataken sukerta ing dinten menika Sang Rama Layu araning menyang suksma jati sukmaning menyang nubal putih sing menyang yen nublis mangisor nidula bumi sapitu yen temuluk andhuwur nidula langit sapitu pulung gana pulung sari sampe nepanyuwun marang Gusti kang murbeng dumati amrih kesambet hataning karya angruwataken sedaya ingkang andherekaken ruwataning dinten menika dat suci ning banyu undha umana ombak ing banyu mutlak sira nggih hukum marang ingsun sira kari suci ingsun melu suci tutup nabi Kanjeng Allah awi genamastu masidam weh iki sapa ya halang iki kok nakal temen. Aku nonton lemayang aku diserawat samu barang apa ki mau. Tumiba menyang praupanku mili nyanggusiku tak ameti rasaning legining tuntumping amis. Ku mau badhek telon Bathara Kala. Lah ora kenek dijarak dalang iki. Sing jarak kowe Bathara Kala kowe nonton wayang ora salam mak ing nonton. Kowe ngoyak-oyak panggungku ngrusaki simpingan wayang. Kowe medeni wong kang padha nonton. Mula kowe tak serawat badhek telon iki mau. Ya ora apa-apa dalang. Mung ngene ku jiwane bareng aku teka kepengin nonton lehmu mayang kok leren iki piye? Amarga pancen wis rampung nggonku mayang. Rampung piye? Lakone wis entek kok rampung piye mbun bubar ngoten. Kowe mayang meneh dalang kowe tak opahi. Kowe tak opahi iki lho aku duwe pusaka sing ampuh banget. Iki nek dikerta aji ngono lah pirang-pirang yuta kerta ajine. Iki akeh banget kok tukokne Nmax ngene wis oleh 10 karepmu piye tak opahke lehmu mayang. Kowe mayang meneh piye Kakang Panjak? Lah mok nggih disagui. Lah niku najan wujude gaman kaya ngono. Niku mengke mbok menawa ana gandeng cenenge si Bathara Kala anggone ngumbar kamurkan ngoten saged sampean pet ngoten. Iya Bathara Kala aku manut. Kuwi jenenge apa iki Kyai Bedama pedang pusakane Bathara Kala paringe bapakku iki regane sak embuh ngono. Iya mung aku meling karo kowe. Yen aku mengko miwiti mayang kowe aja ngajak guneman karo aku.
amarga mengko mundhak ngrusak pikirku ora bisa nyawiji nggonku bakal ngenekake pedhalangan. Iya, aku manut karo kowe Dalang. Yen ngono dina iki ayuh Kakang Panjak kula mara gage ayuh diwiwiti nggone Dalang iki ditanggap Bathara Kala. Inggih ngestaken dawuh. Mandeg dhisik lang mandeg. Leren aku ora sida wayangan. Leren piye Kala? Aku rak wis meling. Sakjroning aku mayang kuwi aja ganggu nggonku ngenekake pedhalangan. Sampeyan niku pripun kok mun diweling kaya ngono kok Dalang dijak omong ndak ganggu konsentrasi ngoten. Ora pancen iki mawon luwih penting tinimbang iku. Pedhangku tak jaluk aku ora sida wayangan. Nggonku nglakoni tanggapanmu aku wis meh rampung yagaku wis teka kabeh. Waranggana wis teka kabeh, gamelan wayang uga wis tak tekakake. Kok ora sida piye? Pokoke ora sida. Dasarmu apa? Wis tak jaluk ngono wae. Aku ngerti Bathara Kala kowe njaluk pedhang amarga pedhang iki bakal kok nggo mbekakak marang bayi kang lair ana ing sak cedhaking panggung. Ruhanana Kala. Bayi kang lair ana ing sak cedhaking panggung iku tiba sampir, gelem ora gelem Dalang kudu ngaku anak. Yen ora ngaku anak jeneng keluputan gedhe Bathara Kala. Ning piye iki? Iki wis dadi panguwasaning Dalang, ora kena kowe munasika marang bayi kang lair ing sak cedhaking panggung. Pedhange tak jaluk ora bisa. Kowe nantang karo Bathara Kala. Kowe sak pengrawitmu kabeh tak buangan tak gaglak. Mangsa lilitana bamku kiwa kapiyuk jenang kapuranta mbuh dadi. Waduh. Urung nganti kok kapyuk aku wis gringgingen kabeh Dalang. Aja kok sidakake wae. Kok apik temen jenang kapuranta sik lagek kok agak ning ngono wae aku wis lemes tanpa daya. Njaluk pengadilan ibuku Betari Uma Padha Raharja. Iya Ibu, Pukulun Batari Permuni. Iya Dalang. Niki pekulun sinten niki? Aku Betari Durga. Oh, saleh ta sakniki. Weh. Kowe aja cerewet wae, aku Betari Durga pitung nggih, mun percaya kula. Kowe ana wigati apa Bathara Kala kok jebul nimbali marang aku njaluk pengadilan ibuku iki lho Dalang sing kandha buwana jenenge. Tak tanggap nggone mayang opahe wis tak cawisake dheweke malah ora gelem bayang. Wis tak lunasi angka sing apa ya ngono Dalang? Mboten Pukulun. Pedhang Pedama menika minangka opahipun pun anggen kula mayang namung sareng wayangan sampun meh rampung Bathara Kala nyandhet anggen kula mayang. Pedhangipun badhe dipun suwun kangge mbekakak jabang bayi ingkang lair wonten sak ceraking panggung.
Ngono to. Nggih. Lah yen ngono sing kleru ki kowe kala sing bener ki dalang. Ora entuk pengadilan aku. Sing tak adili wong bener sing kleru ora bakal tak adili. Ngene wae saiki dalang. Ijol-ijolan wae bayine marang kowe pedange balik menyang Bathara Kala amarga kuwi pancen pirantine kanggo golek sandang pangan. Lho namung nderek amul dina iki lima wae. Ora ngono apa kowe? Tedak turuning dalang ki dalang kok wani ngruwat. Mlaring pangruwatan kula menika dalang tedak pitu turun pitu. Saking kula bapak mbah buyut canggah waring udeg-udeg. Yen ngono pancen wis trep lan bisa lan kuat kita nggelar pangruwatan dalang. Aku tak melu nekseni ya dalang. Yen pancen kowe ngaku dalang Kandabana ora coba bukaan wadine anakku Bathara Kala. Apa kowe bisa maca tulis ana sak njabaning daging sak jroning kulit anakku di Bathara Kala? Nyuwun pangestu panjenengan Sang Betari badhe kula waosaken. Yen pancen mengko kowe bisa maca temenanan lan ora kang kleru, lagi aku nekseni lan bantu nggonmu ngenekake gelaring pangruwatan. Kakang Panjak kula onekno ladrang eling-eling kakang kanggo maca sranduning tulis kang ana ing badaning Bathara Kala. Nggih, Dule, enggal biwarakno, Nger. Mugi rahayu sagung dumadi yogyanira Sang Hyang Akasa kang tumancep mring Bathari Pertiwi. Menika sastra ingkang wonten ing Bathuk. Sang Bathari dupi mijil binuwang ing tengahing samudra agilang-gilang. Kumambang alembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih. Aranmu sangkama salah. Akiris akilumaya kadya manik samestika murup mangharap-harap anekaaken perbawa lindhu ketuk lesus gung liweran geter pater tanpa antara dangu. Dumadi Sang Kalaludra gesang wonten ing madyaning Triloka nuli Sang Padma Kalacakra saking Sang Girinata hongna muna maslahah. Ingkang wonten ing lak-lakaning tutuk menika wonten tulis ingkang sinebat sastra cethak. Ingkang ungelipun Sang Kala lumerek sangkaning kala Wisnu kena ing lara lungguhing ing otot amper kang lara mulya-mulya dening Bathara Brahma. Bathara Brahma kena ing lara lungguhing daging getih kang lara mulya-mulya dening Bathara Guru. Bathara Guru kena ing lara lungguhing tutuk turuning malumah saranduning awak lara mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenantang kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal hangumpul manunggaling rasa-rasa tunggal jati-jati tunggal mring rasa jati mulya mulya saking karsaning Hyang Maha Kawasa ong muna maslahah. Ingkang wonten ing dadanipun Bathara Kala menika wonten tulis sastra ingkang sinebat sastra Bedhati nggih Rajah Kalacakra. Ingkang ungelipun Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya ya Silaka Palasya ya Miduya Yadmiya ya Midusa Sadmiya ya Dayuda Dayuda ya Siya Sacaya Siya Mahasiya. Ingkang werdinipun kang angrencana Marya kasektenira kang anekani Marya kaluwihanira kang marai luwe tumuliha markana kang marai mlarep tumuliha nyugihana.
kang amrangi ilang kuwatenira kang mara cidra padha kegel welasa kang dadi hama padha hanyingkrihana ingkang wonten gigiripun Bathara Kala menika wonten tulis ingkang sinebut sastra gigir inggih caraka balik ingkang ungelipun ngata Bagamanyaya Jada Palawasa Tada Karacanaha Ngata Bagamanyaya Jada Palawasa Tada Karacanaha Ngata Bagamanyaya Jada Palawasa Tada Karacanaha. Waduh bener kabeh Ibu. Atopat yen ngono pancen ora mung salama ing dalang, kowe dalang sejati temenanan ki dalang. Yen ngono aku uga lagi percaya yen kowe dining Gusti dititahake dadi dalang pangrematan. Aku melu nyengkuyung melu sabiyantu muga kabeh nggonmu ngenake gelaring pangrematan Gusti Allah tansah ngijabahana. Ayem tentrem sumanding kamulyan ing desa Sambilahe mangkene Bapak Lurah Sumadi anggone ngesuwi marang para warga masyarakate kabeh padha manunggal cipta rasa budi lan karsane satemah ngegungake marang kerukunan. Ijon-ijon ringin bangun tulak tak jaluk kanggo piranti aku tak bali nyang kayanganku dalang. Aku melu mbantu nggonmu ngenekake gelaring pangruwatan dalang. Bisa kabul nggonmu ngenekake gelaring pangruwatan resik sangka Sukerto adoh sangka Balak. Aku njaluk pamit tabali nyang dongko kayangku yaiku Nusa Kambana. Aku njaluk debokmu sekaloron tak ngilangen ning segara kidul. Aku njaluk morimu bakal tak nggih kudung bali nyang papanku ae dalang. Sing ana golek ana dhewe sing ora ana aku nyuwun pangapura. Wanti-wanti kabeh para balamu bergasaan gawaneng bali. Aja nganti ana kang karyana ing sabet-saben desa Sambilawang kene. Yen nganti karya aja takon dosa tak lebur dadi ndok amun-amun ya dalang tak bali iki. Aku kang babat desa Sambilawang kene merwan jurung pangestu muga bisa kabul nggonmu nggelar pangrewatan. Bisa resik sangka Sukerto adoh sangka Bilahi rahayu kang tinemu slamet nggonmu ngruwat slameta sing kok ruwat lan slameta sing padha nonton pangrewatan. Cikal tebu gedang tanduran ngambil gading tak jaluk kanggo srana sangu nggonku ngayahi wajib anyembuh sabiyantu nggonmu lekas gelar pangruwatan dalang ingkang wonten monggo kapundhut ingkang boten wonten nyuwun pangapunten.
menika kaki among nini among mapan kula wonten kiblat 4-5 mancer. Kula jumurung anggen panjenengan lampahi gelaring pangruwatan supados saged tinampi wonten ngersanipun Gusti ingkang karya luka. Muga desa ing sambilayang lawang mriki tansah pinaringan ayem tentrem sumingkir saking godha rencana. Kula nyuwun sesaji panjenengan inggih menika wujud rokok Jawi lan suruh ayu gambir ayu. Kecok bakal gangsal kula suwun minangka sang wanggen kula ngayahi wajib ingkang wonten monggo ing parenga nampi ingkang boten wonten kula nyuwun pangapunten Kyai Among Nini Among. Kula pun Batari Sri kula pun Joko Sedana sumurung pangestuti kidhalang anggen padukung lampahi gelaring pangruwatan tansah saged kasembadan tinebihna saking Sukerta tinebihna saking Sambikala tinebihna saking Balak wontenipun namung ayem tentrem nikmat mupangat kidhalang inggih ngestuaken dawuh. Namung kemawon kula nyuwun kaca pengilon kembang lisah wangi jungkasuri nilon lan alat-alat pawon kadosta ilir iyan irus lan sanes-sanesipun kula suwun kidhalang inggih ngestuaken dawuh Sang Batari Sri lan Bathara Sadana tak nggih sangwana ing pedaringan. Muga sehat lahir batin gemah ripah loh cinawi sempulur ingkang tinandur cekitan sambanyu mili dalang Wah, aku Kyai Sapu Jagat Dalang nakseni nggonmu nggelar pangruwatan kowe tak rewang-rewangi dimen saya resik sangka Sukerta disambil awang kene tak sapu ning angin katuta mbarat lesus sing padha nandhang Sukerta. Inggih ngestaken dawuh Bathik Rena Pitu tak jaluk nggih salin kampuh. Haris gedeng tak jaluk tanggih salin sumping Gudalang ingkang wonten monggo pareng madosi piyambak ingkang boten wonten nyuwun wonten. Sumping kira sawetara sapuning barat. Pak Lurah menika sampun
paripurna anggen kula nderek gelaring pangruwatan mugi sedaya Gusti tansah ngijabawana. Saderengipun kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kanca kula menika kathah tindak tanduk muna-muni solah bawa ingkang kirang nengsemaken ing penggalih diagung pangaksami panjenengan. Inggih kidalang semanten ugi kula anggen kula nampi rawuh panjenengan sak gotrah kula wangsa wonten lepatipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Namung dawah sami-sami kula nyuwun pamit ayuh Kakang Panjak lan kabeh para kanca dewa asal dewa bali dadi dewa munggah marang kayangan. Thank you.